Suwantene hebat, cekelane wayang apik, sastra sanggite apik. Sampeyan ngerti ora? Sayange mung sitok ya sing ora apik ming tekone. Mboten sawang saka nguri nganggo blangkone lho, sirahe kok ciduk dawet ya sampeyan. Ora dikapani. Sing paling loro iki. Repe. Pripun? Pripun? Aku gak patek wani nembang. Meremehkan wanita. Lho, kok sanget martabat wanita dilecehkan? Lewat repe. Lho kok sakit pun tanpa bantal, tanpa kloso kok gelem digeblak ne sak nggon-nggon. Alah-alah. Apa rene hotel 11 seket apa rene? Mikir dalang mayang kok sing mirsane kathah. Kuwi mergo sone apik. Heeh. Dajal mayang sone bosok, sapa sing arep nonton? Berarti sing penting, sing penting sound system nggih ngaten ta bocah. Lah, nek terus. Nek aku sing penting ya ora sound system. Apa? Genset. Enek sound sisteme ora enek genset arep mbok cop ning irungmu. Dadi sing penting genset. Ya ora genset. Lah apa? Ya solar. Eneng genset ora ono solare apa arep mbok isini arak. Mangsane. Berarti sing penting solar. Nek ngono sing penting ya ora solar. Lah apa? Sing nanggap. Lah. Enek o genset, enek o son, enek o sulat, ora ana sing nanggap, padha wae. Bosok. Dadi sing penting sing nanggap. Sing nanggap. Ah, ya ora iso. Lah, sepenting ya Gusti Allah. Oh iya. Lah. TB kuwi singkatane kuwi tampan banget. Lah lah, kok ora ngerti. Masa percaya sampean nek tampan banget wong sirahe lho kaya neker. Kok kepengin tak suntai caos, gak tak dilat. Dilat. Mbok iya. Kesenengan kowe kuwi kok koyo es krim. Jedhom jroning pasewakan. Wajokong tanpa sebab. Kaprabang dening sang Nalendra Tama mangu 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 nengi lerwu sing duka cipta Berbudi Mantono saras Berbudi Mantono raras oh. Ya alhamdulillah. Anu gesangke riyen mike. Iya. Heeh. Ganti sing sijine. Oh iya. Kowe lujeng dalu Mbak Cange. Nggih, lujeng dalu. Kowe lujeng dalu Mbak Cange. Nggih, lujeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, alhamdulillah wa syukurillah Mas Ibi. Nggih. Awake dhewe iso sowan nang gone Kementerian Desa Tertinggal Transmigrasi iki luar biasa. Nggih. Iso sowan rene sareng bucange nggih sareng sedaya seniman saking Jogja nggih sareng tok kene tek sowan rene dalam acara memperingati kemenangan Jepang lawan Jerman sing ora ngawur ae kowe iki wong ki ditimbali sowani paling tidak sing setiti sing teliti kok iso Hari Bakti Transmigrasi yang ke-72. Nggih. Wah, luar biasa. Dengan semangat Hari Bakti Transmigrasi ke-72, Transmigrasi mendukung pencapaian SDGs desa untuk menuju Indonesia maju. Nggih. Luar biasa. Hebat. 72. 7 niku 7 niku tujuan. Tujuannya hanya 2, 1 untuk Indonesia bangkit, 2 untuk Indonesia maju. Luar biasa iki. Luar biasa. Hah, nek kowe mengartikan 72 piye? 72. Kuwi nek dijumlah kan 9. 9. Artine 9 iku nek
basa Songo iki basa Indonesiane nen. Nek basa Cinane kiu. Kiu iku menangan Mas, ora tahu kalah. Dadi kok sing paling unggul 9 semangat untuk membangun desa yang tertinggal dengan landasan Pancasila dan NKRI harga mati. Luar biasa. Hebat, hebat. Hari ini awake dhewe panggil kalau Bapak Menteri, Gus Menteri, nggih Bapak Halim Perdana Kusuma. Alah. Alah ngawur rek. Gus Abdul Halim Iskandar. Lah ya nate menika adalah salah satu bani dari Iskandar. Adiknya adalah Gus Muhaimin Iskandar, kakaknya Joni Iskandar. Wow. Gue penyanyi dangdut. Pak Halim Iskandar. Halim Iskandar. Artine? Halim itu hanya 5 tahun. Iskandar iso membangkitkan desa tertinggal menjadi desa yang bersinar. Hebat. Luar biasa. Senang. Tadi kita ngapalnya seminggu loh Mas yang tadi. Seminggu. Sampean nggih luar biasa. Tasih Timur masih muda tapi berkreativitasnya luar biasa. Betul. Kula iki mung saged-sagete kula niki. Lah saged tapi wapi lho sampeane. Swantene hebat, hebat. Cekelane wayang apik, sastra sanggite apik. Sampeyan ngerti ora? Sayange mung sitok lho sing ora apik mung tekone. Mboten sawang saka ngguri nganggo blangkone lho sirahe kok ciduk dawet lho sampeyan. Ora. Ini dalang percontohan. Sebabe apa Mas Yusuf bucange iki anggone ngasto dalang? Kuwi kok penontone akeh kuwi sebabe apa? Sebab kepandaian, keprigelan, sumber daya manusia, skillnya dalam ngasto wayang hebat. Salah. Ya, salah dikeplokinya apa to? Salah. Bener to Mas, sebab Mas Yusuf sabetane apik, suarane gandem, mulane pemirsa apa sing mirsani akeh sing kayung-yun anane Mas Yusuf angger dalang mayang kok sing mirsani kathah kuwi mergo sone apik. Dajal mayang sone bosok sapa sing arep nonton. Berarti sing penting sing penting sound system nggih ngaten ta bocah. Nah, nek aku sing penting ya ora sound system apa genset. Enek sound systeme ora enek genset arep mbok cop ning irungmu. Jadi yang penting genset, ya ora genset, lah apa? Ya solar. Eneng genset, rano solare, apa arep isi niara? Berarti yang penting solar. Yang ono yang penting ya ora solar, lah apa? Sing nanggap. Enek o genset, enek o son, enek o sulat, ora ono sing nanggap. Podo wae. Bosok. Jadi yang penting sing nanggap. Sing nanggap. Nah, ya ora iso. Lah. Sementing yo Gusti Allah. Oh iya. Alah. Wong nanggap yo sing gerake Gusti Allah. Mbok pok ngono yo entek kok iso. Luar. Ini patut untuk kita apresiasi. Betul. Isih muda, isih timur tapi semangat dalam berkesenian, semangat dalam berkebudayaan, naluri nalar sing diuri-uri untuk mengembangkan kesenian daerah luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Dalang. Pemenang iki main tok gone Kemendes PT PJTT ingkang ngasta Bapak Halim Iskandar. Tanggone Pak Halim ya Gus Halim niku nanggap wayang ngetokno dhuwit niku halah nomor 6. Nanggap wayang ngetokne dhuwit tanggone Gus Halim iki nomor 6. Lah siji tekan 5 ya Pancasila to Mas tetep harga mati. Aku biasanya nek ngomong ngene iki langsung karo bupati disawer sayuta lho. Mbok nek menteri pira aku ora ngerti aku. Iki ngambimu cengengesan. Tapi ya nuwun sewu lho Mas. Sampean ngasto dalang tapi isih timur. Ana tetembungan kek entik-entik temunggul patenono aja di wong tuwa malati. Sak pinter-pinter sampean, sak hebat-hebat sampean, sampean harus tetep hormat, tetep takdim karo sing luwih sepuh, sing luwih tuwa. Ya ngono to Mas TB. Sampean rasa rumah apa? Ora sang ngrungone omongan iki Mas. Lho, sampean isih nom durung mesti sing nom kuwi luwih elek timbangane sing tuwa. Eh Mas TB, wong tuwa ki pengalak wis tau dadi nom, tapi lek wong nom urung tau dadi tuwa. Wong tuwa pengalamane wis akeh, ibarate mangane uyah wis akeh tinimbang sing nom. Ning durung karuwane sing tuwa luwih apik timbangane sing nom. Kok iso? Kowe ngerti sengkuni? Lah, ora. Ngerti. Nom apa tuwa? Tuwa. Puntadewa
Nom. Apik ndi kelakuane sengkune karo Puntadewa? Apik pun iya. Durung mesti nek sing nom kuwi luwih elek timbangane sing tuwa. Sing mbok nggo contoh aja wayang. Lah terus awakmu nek nggo transit ruang transit mau maem jeruk ora? Ya maem to. Legi ora? Legi. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom kecut. Gedang mau legi ora? Legi. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom sepet. Jadi pada dasarnya panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Yang saya ibu canggih ke? Yeah, betul nomor. Panganan apa enak tuwa? Luwih enak tinimbang sing enom. Aku tak takon ya. Oke. Okay. Kowe wis tau mangan jangan bung. Dadah lah. Orang nek teke iku ora teke. Aku tak aku takon. Jeruk mau nek tuwa? Tuwa legi. Tapi nek enom? Kecut. Gedang nek tuwa legi nek enom cepet dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Lah ya aku takon kowe wis tau mangan jangan bung jeruk ya Mas jeruk jeruk, jeruk wae lho jangan bung kok jeruk jangan bung ya sering omahku desa gawene saka apa Mas jenenge bung anak pring ya gawene saka pring sing digawe pring enom apa pring tuwa ora mesti sosok enom sosok gak jelas jangan bung gawene saka pring enom apa pring tuwa jenenge bung anak pring ya pring enom gawene saka pring pring enom lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok lambemu tumon wis masane dagelan mangan gedhek iki wong akeh pituture kaya lah busange iki nek cilik mayang tak dukung dadi wong urip ku pinter ku gak penting penting sugih iki piye ta iki eh Mas wong urip kuwi aja lumuh ngangsu kawruh aja sungkan golek pengalaman tolabul ngilmi golek ngilmu tuntutlah ilmu sampai negeri Cina lah ora sang gatek ngene iki becange pinter iki gak penting penting sugih wis to pinter sundul langit nek melarat arep gawe apa dengan belajar dengan sinau pinter akhirnya iso golek duit ngenteni pirang tahun 50 tahun lagi sugih. Lho piye ta kowe? Wong iku uripku sing penting sugih, pinter ku gak penting. Nyapa? Nggih. Lho pinter ki ya tuntutlah ilmu sampe negeri Cina. Nek ora nduwe dhuwit ning Cina arep numpak apa kowe? Ya bener. Ngene lho sik Mas. Sugih. Dadi nek awakmu prinsipmu wong urip kuwi penting sugih. Lah saiki nek nuwun sewu kowe sugih, kowe dadi juragan, dadi bos, terus anak buahmu pinter-pinter. Lah nek kowe diapusi, ya carane no Mas. Anggrono karyawan arep daftar pekerjaan anak karo bojone gawe jaminan ora mungkin macem-macem jadi nek diapusi karo anak buah anak karo bojone gadekno ning bank entuk duit bar masalahe wong sugih kok lah wong sugih nuwun sewu wong sugih kuwi kan sering jalan-jalan ke kota-kota besar jelalah awakmu mlebu restoran pengen jajan kamangka kowe gak iso nulis gak iso maca nek arek pesen maem pesen ngombe piye ya digambar wong sugih cange nggih sugih kok sugih ora kok dadi ora iso nulis ora iso maca digambar umpama pesen ayam panggang gambar pitik panggangan karo kompor pelayan wis ngerti nek kuwi ayam panggang utawa karek omong lah pesen nasi goreng gambar wajan karo sego warnane oren wis ngerti nek kuwi nasi goreng pesen wedang kopi gambar gelas karo gambar bunder mletek tengahe kuwi wis ngerti nek kuwi wedang kopi mletek tengah wedang kopi ya kopi bunder mletek tengahe tau ngerti kopi pura to jane nek umpama awake gak sehat gak fit rada rumba-rumbu kok pengen mimik wedang susu kari nembung nek kowe ora usah digambar lha terus awake dhewe njekok gelas karo nyelok pelayan mbak aku pengen wedang iki pelayan wis ngerti nek awake dhewe kurang ajar wong gendeng ya ngono kuwi kok iso kowe iki kowe iki paling tidak dadi seniman seniman pelawak dagelan tontonan iso dadi tuntunan apa meneh sing mirsani iki ora mung saka kalangan sepuh ning ya kawula muda paling tidak tembungmu saklimah pangucapmu saklimah kena kanggo pitutur wong kok cengengesan iki lho kok iso lha arep nuturi apa to Mas wong ati isih enom arep tutur-tutur kok ya ora kualat karo sing tuwa lho nuwun sewu nggih Mas nggih wong urip ning alam donya kuwi ora suwe
ibaratnya ngunduh wong pakarti, ngunduh wong penggawe. Nek mbah-mbah biyen kenate kondo, wong kuwi nek nandur bakal ngunduh, nek utang bakal nyaur, nyilih balekne gawe kuwi nganggo. Kuwi falsafah jaman biyen nek taun 2022 kuwi ra kanggo. Kok ra kanggo piye? Kowe ngomong apa? Wong urip ki ngunduh wong pakarti. Terus wong nandur bakal ngunduh. Durung karuan nandur bakal ngunduh. Nek kena banjir dipangan wereng, apa sing arep diunduh? Iya bener. Wong utang bakal nyaur, tanggoku utang ira nyaur malah tinggal minggat. Wong gawe mesti nganggo. Durung karuan. Kok iso? Kowe ngerti wong duduk kuburan. Wing gawe. Neng ora melu nganggoni, sing ra gawe teko-teko nganggoni. Kok wangel omong. Wis to bengi iki utekmu kalah encer karo aku. Saking encere kuwi nek ben isuk metu saka kuping bisa dadi. Oh, iki jenenge omongan kok iso. Nih. Iki acaranya adalah beramal untuk korban gempa Leres Cianjur. Lah, niki lho. Dalam masa yang berkeprihatinan ngene iki awake dhewe aja jroning suka kudu eling lan waspada. Betul. Paling tidak dengan beramal, dengan bersedekah, mergo wong sing gelem sedekah niku ora roboh ning saya bakoh. Leres. Ora melarat ning saya kuat, ora rugi ning saya bati, jarine mbah-mbah biyen tuna satak ning bati sanak. Kuwi wong sing gelem sedekah. Betul betul. Mulane wong urip ning alam dunya napa to Mas? Bondo niku mung titipan. Mulane dengan bondo sing titipan, ayo bareng-bareng padha gedhekke sedekah. Kuwi penting, ngamal kuwi penting. Omonganmu iki kelinci pentibane. Licip apa dia ngoti kok iso? Ketoke tutur-tutur tapi njerumusne wong tumindak sing dosa. Kok iso iki lho? Bondo kuwi mung titipane Gusti, titipane pangeran. Mulane kudu diamalke, disedakohke. Kuwi hak kuwi. Nek tak kandhani. Apa? Bondo kuwi mung titipan. Kuwi ku dititipi bondo karo Gusti Allah. Mestine kuwi mbok jaga aja nganti rusak apa meneh kalong. Contone aku, do, aku titip duwe kuwi sak yuta. Telek. Terus mbak wene-wene wong lho kuwi. Bondo kuwi titipan lho, titipane Gusti Allah arep mbak wene-wene wong iki nggone sapa rumangsamu? Wis sing mbek mati takone karo Gusti Allah. Do, bondo sing tak titipno kae kae ning ndi? Ora lho kejane aliran apa to cah iki kok bingung aku. Aku iki benerno tembungmu Mas. Tembung apa kuwi kejane? Sik ta bondo iki titipan kudu disedakohne. Lho titipan kok mbak sedakone nggone sapa rumangsamu? Nek sing duwe takok. Lah sing takok. Ora lho Gusti Allah mbok padakne RT-mu iki lho. Iki menehi pangeran Gusti Allah iki Maha Rahman, Maha Rahim. Iya. Gusti Allah ora sare. Lah nek sare sing gugah sapa? Wes. Iki nek rembugan ngene ora enak entek. Lah nggih niki lho bocah e. Lah sing marahi ya kowe kuwi kok iki dangane iki awake dhewe mari panglipur sindene jira lupa monem pah. Ayo bayu. Jan sinden iki nuwun sewu. Sinden sing sebelah kene iki, iki nek cara sepeda motor apa? Yamaha. Oh, Yamaha. Yang mau harap antri. Niki ayu Mas, ayu. Cak yo ampun. Nggih. Sing setunggalipun Mbak sing niki sebelah nomor 2. Hah? Cara motor Supra. Artinya apa Mas? Suka perawannya saja. Loh iso stop lho, Dur. Sopo nyumet mercon? Padahal ludruk Supra suka perawannya saja. Nek sing iki Mas, yang ini jelas lihat dari bodi dan postur Honda. Apa kuwi? Hobinya nongkrongin duda. Weh. Bener. Valid pah, valid pah, valid. Wis, valid palaku. Apal model-model ini iki apal. Nek sing iki Mas, iki Mas. Iki jelas Suzuki. Apa Mas? Suka-suka kaum laki-laki. Normal, normal. Sebelahe karo Sita. Nek sing iki, heeh. Bu iki nek ndelok pawakane, iki paling gak motor terbaru. Apakah itu? NMAX. Kok iso NMAX? Angger enak terus mekeh-mekeh. Dadi kok kewareken dadi mlakune terus. Cengengesan iki, cengengesan iki. Nyampil niki ini setunggal nggih. Nggih mboten napa-napa. Presiden, ingkang pun dirumin Mas Yusuf. Monggo Mas Yusuf njenengan kang ngatur ingkang purba. Ingkang purba semoro. Purba semoro. Pas iso sing pas iso. Sing sing niki mbak entek. Nggih niku Mbak Niken niku. Mbak Mbak Niken motor Honda niku. Nggih. Nek Kediri wonten Niken Salindri. Teng Bluro wonten Niken Salindru. Nggih. Niki Niken sinten? Niken Niken 2.
Niken dua. Kok kaya satru. Nyuwun sewu, Mbak Niken. Niken dua nika. Yo. Wong kuwi tata krama subasita sopan santun kudu dijaga. Lah, awit kuwi termasuk budaya. Sopan santun agemane bangsa cengengesan kok iso. Kersane kula wawan pangandikan nggih Mas Dalang nggih. Mas Dalang. Monggo Purbawa Wasesa panjenengan. Nuwun pangapunten mboten ngirangi subasita lan trapsila kepareng badhe nderek pitepangan mbok bilih warga masyarakat dereng pirsa asma panjenengan. Asmanipun Mbak sinten nggih? Nggih, nderek pitepangan Cak. Nggih. Cak Wuda. Napa? Yu, Yu. Oh, Yuda. Yuda, Yuda. Yu niku Rahayuda Widodo sebelah kula TB telek bebek menika. Kenapluk kowe ngono. Asmanipun Mbak Sinten? Nggih, dalem Niken 2. Niken, Niken 2. Niken 2. Niken 2. Ya, mawe bahasa Inggris. Iya. Dibaca dengan bahasa Inggris. Bahasa Inggris ternyata jenenge Mbak Niken 2. Apa anak omah endi, Mas? Nggih, nuwun sewu Mbak Niken. Panjenengan pi dalem saking pundi? Kula saking Semen Gunung Kidul. Saking Semen Gunung Kidul, ya ampun. Ampun. Saka Semen Gunung Kidul lho Mas Ebi. Iya. Saka Semen. Anu tindak mriki piyambakan apa sareng rombongan? Sareng gerombolan. Sareng rombongan kanca-kanca sedaya. Nggih. Ya ampun. Iki lho apa ya? Rampok pisan niku. Ya ora ya senep to, Mas. Kenalane kopi teh ngendok. Eh ciri wanci lelewa ginawa mati sermeja no ulane aja glo wis dadi tata carane. Iki sopan santun lho, Mas. Dipirsani Bapak Gus Halim barang kok nek bapak ya bapak, nek Gus ya Gus, tak tewapuk lambemu lho kok. Bapak Gus Halim. Ayo nang. Ki kakah pamundutan iki. Niku banget. Kersane niki awake dhewe ngaturi pamundutan diajeng iki. Niki mengke tesih wonten Abah Kirun. Abah Kirun teng Jawi, Abah Kirun nerang udan iki wau. Wah, cucul kelambi, cucul celana, mblowayu mubengi lapangan iki wau. Lah kok dereng mriki niku. Maju kok. Mangke dereng terang. Baca niki. Niki. Niki kapring ngaturi menapa wonten pamundutan. Niki wonten pamundutan saking Pak Bobo Haji Lukito Bekasi. Salam Pak Lukito yo enten mawon. Sing ndi to cae? Kok sae? Kok sae lho. Piyayine kok sae. Piyayine nggih, piyayine Dik. Salam kagem Mas Dagal Lovers Indonesia, salam guyub rukun. Persatuan apa pas seduluran sak lawase ya nyuwun pepeling ya nggih pepeling pepeling terus lho cemleh niki saking Bolo Yusuf nyuwun lagu napa niki langgam derek mawon mbok ya sawer transfer 200.000 mbok ya wah nggih kok kula golekane neh iki akeh banget nggih sawer pon waos rumiyin nggih tak nyawere lewat anu Mobile Legend. Kok Mobile Legend lho? Transfer teng HP iki lho. Transfer. Mobile BRI Mobile. Lah nggih. Kok Mobile Legend? Mobile Legend iki ya. Ora nggowo ora kowe iki kok iso game wae. Iya, niki ngkeriane termeleh kathah banget niki sing kedah. Nggih, kathah diwaca sugeng dalu Mas Dah, nggih sugeng dalu. Kula nderek tetep mangan, kula penggemar Mas Dah, mau santen kula pun tindak mriki wae ya. Saking Pak sinten Barjono ngelipar Kalisari kula nyuwun lagu Sesideman salam budaya nggih lestari budayaku. Ya. Napa sing diaturne? Tesik ta? Pun derek Mbak Niken mawon. Sesideman. Wau ugi wonten pamundutan lelagon ngersake rujak jeruk saking Mr. Lucky. Oh, wow, Mr. Lucky. Nggih. Via online. Oh, nggih. Senengane rujak Mr. Lucky wi. Apa ya ta? Iya ki mang delok rujak jeruk winginane delok rujak petis bareng iki lagu. Walah. Niki diaturke napa? Sesideman napa? Niki pamundutan kan saking napa nggih nggih saking Pak Diluki menika. Wes rujak jeruk kan. Oh cocok. Oh nggih cocok jeruk. Angenteni iya. Angenteni nggih cocok. Nggih, Mbak. Pun cocok kabeh kan. Angenteni ya cocok. Heeh. Rujak jeruk rumiyin nggih. Alah nggih, alah nggih, alah nggih. Menyura apa sanga? Sanga mawon. Oh nggih, sanga. Nek mboten sanga nggih 8 lah. Patetan e. Oh patet ta.
Lumo luci. Lah tak tapuk lho engko. Kok malah ten kita lambe sliring kok iso. Lumo luci. Diajeng niken katresnanipun Kakang wong ayu. Pripun Kang Mas telek? Lah wau jare ngendikane telek bebek. TB kuwi singkatane kuwi tampan banget. Lah lah kok ora ngerti. Masa percaya sampean nek tampan banget wong sirahe lho kaya neker. Kok blundus ta, Mas? Wong sirah kaya neker kok tampan banget. Kire anu ibu-ibu malah ngrasani jare wis sirahe kok kaya bakso beranak anu. Kok kaya caos didilat. Diajeng niken. Dalem Kang Mas. Bathukmu kang nyelo cendani, irungmu kang bangir, lambemu nyigar bokong. Lambe kok nyigar bokong iki po yo. Nyigar jambe. Apa enak lambe nyigar bokong lah nyuwaprut. Pokoke kok nyapu ikar jambe. Pokoke sapa lho, Cak? Ikar jambe kok. Ikar jambe. Mangga-mangga. Rajeng rajeng iris go saking kangenku aku tumuju ning taman makam pahlawan kene. Alah taman keputren. Lah ya cedhak makam pahlawan Kalibata kuwi lho. Nggone cedhak pahlawan mendembokmu kowe. Saking kangenku marang sliramu ana babakan limang perkara kang bakal tak aturke marang sliramu diajeng. Menika menapa Kang Mas? Ingkang kaping pisan maca Quran sak maknane. Alah kok malah tombo ati iki lho. Wong gandrung kok malah tombo ati. Nek dudune nek santri to Mas, padha karo Gus Halim. Top ngrungokne toprakne ning radio terus radione dikepruk nang. Arek ketoprak Mas Dahlil lho. Benjing bacutan teng pundi Mas? Dalam bacutan teng pundi benjing? Benjing bacutan teng griya. Oh, prei. Prei. Alah-alah, ngapa to, Mas? Heh, ngapa to? Nek tanggapan melu. Ah, kesel awake kuwi kudu dijogo. Iya, kesehatan menika utama. Iya. Diteruske nggih. Terusne lho, Mbak. Masa diwedhot sekolah kuwi ya kudu diteruske. Surabi. Wah, pinter ora penting. Ora lo dalange kok was meneng. Was ki beras. Iya. Kawulare race. Ing jagat ora ana papat, ing donya ora ana limo, ing bumi yo mung sawiji wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya mung kowe diajeng. Menapa saestu Kang? Tresnaku kang suci te ibarat ke labuh tresna samboyo putra. Apa to sing labuh tresna samboyo pati? Samboyo putra jaranan kelentak gundulmu iki kaya. Ilan lho. Labuh tresna samboyo putra. Samboyo putra lho. Mbak kok ngrasani sirahmu jane sampean tumbas Mbak nek esuk kok ketak-ketakan. Wis samsak. Modele ana sirangan iki modele kaya senengen lho. Kok Trisno diajeng. Ketoke kok licin ngono to, Mas. Ah, kusket botan ngono. Seneng sik licin deh. Ngene. Coba nonton. Nyapa? Kok berurat to, Cak? Tak keker kuwi jenenge. Ngene, Dok. Nek nyawang aku kuwi aja mung delok sirahe. Lah terus? Ning kepribadiane, sifate. Oh, mbok ditutupi ngene lho, dadi kan rada kaya lampu jalan. Aku kaya baru umproh rumah aku. Wong kok iso. Kok kepengin tak suntai caos, nggak tak dilat. Dilat. Mbok iya. Kesenengan kowe kuwi kok iso es krim. Mangga-mangga diajak ngalajengaken. Ampun krungokke gurem ceceker nggih. Lah niku enten tunggalin.
Langgam menika ugi kula kintunaken kagem Pak Sugiyarto, Mas. Langgam menika sampean kintunaken kagem Pak Sugiyarto. Pak Sugiyarto sapa? Niki lho sing nyepakno buku niki lho. Sugiyarto Eskar. Iya, Sugiyarto Eskar. Tak kira sapa. Ketane buku. Cengengesan. Monggo diajeng. Tan kendhet. Tan sace. Cawes upama kelakon awake dhewe entuk wahyu katresnan kowe sedhedhaupan marang pun aku kowe bakal nyuwun apa diajeng aku nyuwun omah Kang Mas. Weh. Omah iya opo yo kelakon alah aku wis ngontrak kono kene omah mas toprak kene dhuwur panggung Mas yo mlarat kudu sombong apa omah bakal tak sembadani apa meneh mung omah njaluk mudune lintang lan rembulan tak tumplek lek anggo kowe ngono kok kowe nyuwun omah nggih Kang Mas apa meneh omah kowe njaluk sak isine bakal tak pinangkane diajeng aja sumelang aku salah sawijining larendra kang sugih bondo sugih Bandung Mas Picis raja bondo bakal tak tumplek blek para kowe waton kowe ra njaluk putri pintak ora blek tak piye penangkane mlocoko sing kok Allah Gusti ya Allah ya Allah astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura ya Allah enek menungsa kaya ngono kuwi lho ya Allah kula ngomong kok kentekan mabab ini ra wae ketoprak ngomongi ki alon ae jajal balen ana ta balen ana yayi yayi lah wonten dawuh Kang Mas upama kowe kelakon dawuh karaku sliramu nyuwun omah to injih bakal tak pinangkani ya ya njalu apa bakal tak pinangkani aja sumelang awet aku salah sawijining lendra kang sugih bondo sugih Bandung Mas Picis raja bakal bakal tak tumplek blek blek aran kowe waton kowe njaluk kudune lintak karo rembulan tak iso pinangkani mulo coko iku apa to ya Allah ya Allah Gusti astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura wangil bisa ketoprak iki enek wong ngomong kok kentek anak ngomong iki lho gawe spasi ngene lho tak warai ingetono dicontoni cak dicontoni yayi garwanipun kakang wong manis iki karo tarik napas ora mungkin kentekan apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan tarik napas aman. Ha. Ana spasine Mas ya. Ana spasine. Dadi ra mungkin ketekan napas. Ora mungkin. Ora omong. Alah iki lho dapok. Kok jane nggih ngene. Ora ngene ora. Alah dapok narada. Tarik napas. Lah. Omongmu ki lho dhisik, omong dhisik lagi tarik napas. Engko kentekan napas neh. Ora, ora. Nang. Diajeng niken garwanipun Kakang. Wonten dhawuh Kang Mas. Omong sik aku ta. Kok langsung seneng karo aku. Apa pancen keporo nyoto kowe tresno marang pun Kakang? Tarik. Saestu Kang Mas. Kowe dorong kowe. Bebasan jagat ora ana papat ing donya. Kang Mas jenengan kok dilani ngoten to Kang Mas. Aja ndeloki kok aja mek sekilasnya sekilas pancen kowe gila ning tamate nganti suwi. Nyapa, Bi? Wis to mutah-mutah. Saya parah san wae. Mangko diajeng kalajengaken. Sowan marang. Lah lah lah. Gini. Iki rujak jeruk kok tekan sisi deman. Mugini. Lah sisi demane tuku rujak jeruk. Ya, mugini. Mugi ta tiya tempi. Ru rujak iki nacer. Jero Mas TB apa Mas umpama Mbak Niken iki dadi dalan
aku kang dadi mobile esok kowe tak lewati awan kowe tak lewati sore kowe tak lewati saben dino kowe tak lewati Mas TB apa Mas Yudha umpama Mbak Niken iki dadi kembang aku sing dadi tawone esok kowe tantup awan kowe tantup sore kowe tantep saben dina kowe tantep ora entek anune kowe Mas TB apa Mas umpama Mbak Niken iki dadi kompor aku sing dadi pancine esuk kowe tangkringi awan kowe tangkringi sore kowe tangkringi saben dina kowe tangkringi Mas TB apa Mas umpama Mbak Niken iki dadi ambulan aku sing ayo, tadi apa? Bisa apa? Kowe marahi, nek marahi lho ora iso sing ngapik blas salah nggon iki. Lha kowe apa iso niku? Ya iso ta. Jali, jali diwale. Mas ambulan. Pas Yudha. Apa Mas Tepi? Umpama mbane kang dadi kembang, aku sing dadi tawone. Esok tak entup, awan tak entup, bengi tak entup. Saben dina tak entup terus. Durung kok. Mas Yudha. Oke. Umpama mbane kang dadi ambulan, aku sing dadi sopere. Lho, mayite kowe. Lah dalah. Lah. Ayo. Mayit ya, mayit kok. Mas aku ora kesusu, Mas. Lah nyapa? Ngarep dhisik yen dhisik oh, ora kudu kesusu kok timah. Nyapa? Wong KTP kowe seumur hidup kok. Lah nyapa? KTP ku kan seumur hidup. Wong KTP lho, wong hubungane tak karo mati. Iya. Ku jane malaikat apa camat ngene kok. Ayo, Dik. Nggih. Ora. Ing layang lambah-lambah. Ayo mesti pripun? Ing layang lambah-lambah iku tulung karo ekspresi. Paling gak sampeane bawa iku sing full mesum. Dadi apa sing full mesum ya? Full senyum. Full senyum. Nah, sing full senyum. Ngono lho. Lambe nek ora tau. Full mesum. Full mesum apa full senyum? Mari kuliah dulu. Full senyum, full senyum. Rasa gatel ayo ya. Ora ngono kuwi, Mas, ora ngono kuwi. Kirimi rasa, rasa di rumune, Mas. Cak, aku dikirimi linke sing anyar ya. Eh, aja. Mata-mata. Kula. Kula Jawa. Lambo. Ra. Suwe bapak neto lewe Yes.
bumbune gula sairis. Horek horek gawe geter swasana. Heeh. Wah wah wah. Iki enten pamundutan dobel. Wah diaturke ngersake pepeling saking mie ayam Pak Daryo untuk teman-teman kantin DPR Kemendes waya. Heeh. Oh nggih. Nyuwun pepeling waya. Terus enten mau angenteni menika. Nggih. Oh nggih. Wah diaturke. Diaturke mawon. Ya menika wonten Dik Mega menika. Dik Mega nek kang pundi? Nggih niki kidul dhewe. Alit kan, Mbak? Oh, alit. Napa saged nih? Nun. Wah, wah lan jenengan kaya. Loh, rada sang mangsane. Yo, sepati, Mas. Wah, pareng asma, Mbak. Mega. Mega. Saking saking Ponjong Gunung Kidul. Gunung Kidul. Kelas sekolah apa? Tasih kelas kali SMP, Pak. Kelas kali SMP nggih. Wah, kelas SMP wis iso nyinden. Hebat. Hebat. Sing penting pesene mek siji. Apa? Klasik tetep dicekeli, ning aja lali kreasine juga ditingkatkan. Betul. Nyanyi lagu lawas oleh ning isine iso dikreasi, Mas. Heeh. Contone kaya Abah Lala nuwun sewu lho, anu Mas Dalang. Abah Lala ngajeng mau lak menyanyikan sebuah lagu ojo dibanding-banding ke lagi. Sempat viral kemana-mana bahkan sampai istana negara niku dimodifikasi kali Mas TB nggih kula kan seneng kotak ngate lagu kula damel kreasi kreativitas kula damel lagu anu gending Ketawang. Ketawang apa Mas? Ketawang istana negara. Apa iso? Nyuwun pelokipun cobi Mas, pelok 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 6 pelok lho sing teko kok serentem. Pelok pelok nyuwun subuh anu niki saire aja dibanding-banding kene. Heeh, tang jajal. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke disaing saing ke ya mesti kalan kal sagung para tamu kakung putri ingkang sinubeng lan permatan tak oya aku ra mampu ya mung sakuatku sakuatku mencintaimu. Katur dumateng Bapak Ibu, monggo ngadhapi pasugatan. Ku berharap kau mengerti di blane Mas hati ini hanya ada kamu. Sapa wonge sing ora lara ati yen dibanding banding ke wis menunah Ketawang istana negara. Saya niku. Apa Ketawang apa? Istana negara. Niki napa meneh namung ket anu lagu aja dibanding-banding ke. Niki jineman Shopee COD kula nggih gadah. Kok Shopee COD? Biasane kan Shopee COD, Shopee COD, bayar langsung di tempat. Nah iki kula damel jineman. Weh. Tapi botone sepiye jali-jali? Botone saiki. Slendro apa pelok? Ya sok ben wae lho, mosok ketone loro dibayar siji rugi awake dhewe.
Ya iya ana somben ae. Ora iki lho, iki lho. Eh. Eh. Iki iki iki. Ngantene ra sida metu iki, Mas. Nganten iki lho. Iki mau ketawangan kosok. Lho, ora nganten iki, Mas. Ora biasane metune Raden Jangan Nongko, dadi ngiringi Subah Kastawa pas. Wis kepedian ini iki. Engko gandengan karo aku mantenan ngono iki. Iki lho. Janaka kok Jangan Nongko. Jangan Nongko. Janaka. Nah, iki lak Mas Slendem kae. Mas Slendem. Saking Padepokan Seni Kirun. Oh, anu siswanipun Abah. Oh, nggih. Nggih, Abah. Lah, Abah ku ndi Abah Kirun? Abah iki selak pengen dagel kawit winganane. Piye? Nang apa? Pengen ndang munggah iki. Lah niki pun minggahno. Lah mau ya wis munggah benekno genteng bocor. Iki wis pirang-pirang dina pengen nyanyi ngono Mas aku. Luar biasa. Mohon maaf, jangan tepuk tangan. Kok mboten asal tepuk tangan? Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Haiki. Para pelawak dan putuku Yusuf. Nggih, Pak. Dalang muda. Nggih. Ini ada pengumuman dari Nggih, menapa menika? Sik. Aku gak iso buka. Ketok po ora jane bebas. Nek HP kok ora iso buka lho. Sik to, lambemu muni ketok apa ora iki nek diterjemahne ngerti we. Napa? Apa picek ngono. Ketok apa ora? Ya syukur nek krasa. Pun sepuh to. Ketok apa ora? Ini pengumuman perlu saya bacakan bagi kalayak ramai seluruh Nusantara yang bisa melihat pagelaran Hari Bakti Transmigrasi yang ke-72. Nggih. Dimohon berhentilah menuntut ilmu. Karena ilmu tidak bersalah. Lah. Piye kok dijani apa dijani? Iki piye to? Rungokno to. Nggih. Nuntut iki tegese golek. Jangan membalas budi karena belum tentu budi yang melakukan. Loh. Jangan mengarungi lautan karena karung lebih baik untuk beras. Iki bener. Bener. Bener toh? Berhentilah juga menuntut menimba ilmu karena ilmu tidak ada di dalam sumur. Yang paling penting jangan lupa daratan. Kalau lupa daratan terus kita tinggal di mana? Loh, oh iya iki bener. Malah laut. Bener. Jangan ngurusi orang karena belum tentu orang itu pengen kurus. Buktine sinden lemu-lemu. Kurus, Mbak. Dan janganlah bangga menjadi atasan karena atasan di Tanah Abang itu 10.000 dapat 3. Iki apa? Iki kok bungane kene kanan tindih sini ku napa niki? Iki jane pengumuman apa bakul kelambi to jane? Lah sing ngomongke urusane karo transmigrasi sapa? Lah niki terus dalam rangka Hari Bakti Transmigrasi ke-72 wong aku emeh lali lho. Nek Kementerian Transmigrasi iki jek ana. Lho, sebabe saking suwine kene iki ra tau nanggap wayang. Kowe ku ora mudeng mulai Gus Ipul. Terus Gus Ipul, Pak Herman, Pak Herman Suparno sampai Pak Lukman. Pak Lukman sampai saiki lagi Pak Halim iki. Mohon Gus Salim, agenda ini kalau bisa diadakan satu bulan sekali. Uwes. Panitia wis ngubungi aku satu bulan sekali tapi gak nganggo dagelan. Udan deres, ledek petir. Mesti. Lho kok jur nyepatane. Lho mboten saleh nek acara kementerian niku nanggap payang ora karo dagelan. Niku rugi. Sing rugi sapa? Ya awake dhewe to bar ditanggap. Ayo wong ora Jakarta padakne ning Jawa ae. Ki Jakarta. Nggih. Nggih. Kowe aku lagi ning nggone penginepan rene macet tiranggon. Lah kok ning ngarepe Taman Makam Kalibata ngono. Nggih. Nggih. Aku ngerak kene sopir kene aku. Nggih. Guri iki mobil tit. Cendela tak buka. Tatik aku. Kaya duwe titik dhewe ae aku ya ngono. Kaya duwe titik. Kaya duwe titik to dhewe. Oh iya. Ya ini lho wis delengen. Wis di WA karo Mbak Medok lho. Nggih, pripun?
Mbah Kirun wedok bojoku. Nggih. MSKMN. Napa niku? Mas kemana? Wah, siap. Tuwek wonge semangat tetep to le. Gaul. Wis gaul. Singkatan kok cantok. Yo tak bales AK di JKT. Napa niku? Aku di Jakarta. Wah. Lah kok ki WA ne? Pripun? TGPN. Apa niku? Tanggapan. Ketekan bales, tak bales. Oh iya. Tawa. Iya. Lah kok terakhir iki DLDET. Napa niku? Jaluk duwite. Alah wong wedok wis. Wong wedok moto duwite tak jawab. Pripun? MTM. Napa niku? Matamu aku yo. Ora sangel-angel. Aku arep bowo sing kaitane karo transmigrasi. Siap. Iki jaman menterine nalika sakmono Pak Suprapto. Wah, jaman gubernur Bengkulu dirjene Pak Si Santoso. Nggih. Dirjen Transmigrasi. Lah tembang iki tembang sing tak gubawa pepeling iki. Nggih. Iki sing ngripta para wali kaitane karo transmigrasi dari para wali. Para mbah-mbah kuno biyen. Nggih. Prediksi untuk transmigrasi iki wis ana lewat tembang iki. Napa niku? Napa Pak? Tembange Pak. Semotireng. Luwih tenan. Nggih. Anak-anak sapi gak sedeng. Lah. Mboten iki banter. Lah randang mok gua ya tak gua dhewe kok. Semotireng anak-anak sapi kebobong kang nyabrang pengawan keong gondang prak sungute iki sanepan nggih falsafah semut ireng anak-anak sapi gak mungkin toh semut kok duwe anak sapi mboten mungkin gak masuk akal nyabrang kali bengawan ora mungkin semut kok nyabrang kali bengawan sakmono dhewe keong gondang prak sungute karo orang pengin berubah kalau orang pengin taraf hidupnya meningkat kudu gelem nyabrang segoro ben semut iso anak-anak gede bukti anak-anak transmigrasi sekarang banyak bupati gubernur karena nyabrang pengawan keong gundang prak sungute najan kewan keong najan kewan si keong namun menjabarkan hidupnya untuk lebih baik daripada grundel neng Jawa pindah neng luar Jawa keong gundang prak sungute timun ukuran timun ukuran walu Surabaya geger kepati timun ukuran walu ketoke wong cilik namun delapan penjuru dunia dirangkul supaya semangate orang transmigrasi kaya Surabaya geger kepati jadi wong transmigrasi iki gak oleh males nggih gak oleh bodho harus semangat ya ta buktine yang di Kampar yang di Iren yang di Maluku yang di Sulawesi yang di Kalimantan Sumatera sekarang orangnya luwih hebat-hebat betul nek biyen wong kutha golek pembantu ning transmigrasi saiki wong transmigrasi golek pembantu wong kutha betul uripe luar biasa Innova Alphard ki nang kono kecil Pak nang kene kowe becake ra duwe wah menane rene ngepos gekere wong ngoyak macan diwadahi bumbung semangatnya harus kaya wong geger ngoyak macan diwadahi bumbung artinya daerah transmigrasi dilindungi undang-undang bahkan diberikan rumah diberikan tanah berapa hektar untuk digarap merubah adanya kehidupan bat tekan dimeng alun-alun alun-alun Kartosuro negara kita Sabang sampai Merauke dibaratke jembare kaya alun-alun sak Kartosuro ombo banget Indonesia ombo banget banyak lahan-lahan yang perlu digarap untuk itu Pak Halim tadi ngendika bahwa transmigrasi semakin maju didukung dengan era modern Gajah meto cinancang wit gori najan kowe polahmu kaya apa elinga
nek kowe iki dicancang karo Indonesia, dicancang karo Pancasila, dicancang dengan satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Patine cineker ayam. Wong nek gelem berubah, nggih, dari Jawa transmigrasi, betul, gelem berusaha di sana memperbaiki hidupnya. Hidupnya matinya kau rakoyo diceker ayam. Husnul khotimah. Husnul khotimah, mulya keluargane, mulya adanya kehidupannya. Buktinya anak-anak transmigrasi sekarang banyak yang studi, studi sarjana-sarjana hebat kembali ke desa untuk membangun desa. Pepiling dados. Oke. Yo Mas Kimpul. Yo. Napa niku? Perbakin. Maksudnya perbakin persatuan batuk kinclong. Silep godhong ganyong irunge ndelep batuke nono. Wah, kerse. Silep godhong ganyong irunge ndelep batuke nono. Nek nang Jakarta aja Banyol iki. Lah gak sae napa, Pak? Tuku semangka belum mateng. Kok iso? Janda Jakarta ireng-ireng. Nek rumoyo janda-janda lho jenengan niku mang. Alhamdulillah Jakarta luar biasa. Nggih no, ibu kota. Anu Mas Yusuf. Nggih. Wayang iki nek nang Jakarta padha karo nang Jawa. Lha nggih. Penontone tertib sakmene kae. Lha nggih. Mergo ra bayar. Lha nggih. Oh, mergane bayar wis. Komunitas wayang Jakarta ada. Komunitas penggemar wayang ada. PWKS. PWKS. Iki sing en. Sing ro ngenek iki napa? KPD. Napa? Komunitas penanggap dagelan GNL. Ora enak. Ya alhamdulillah matur nuwun Bapak Menteri.
Gus Salim, Pak Dirjen, Sekjen PDT kok gak wayangan dhewe anu kemenaker. Nggih. Kemenaker. Iki PDT wis wayangan, peran wayangan. Kono ku ya wis suwi. Pundi? Terakhir ya buka Viva kebar ku belas gak wayangan. Nggih. Kementerian Sosial. Sosial nggih. Iki Kementerian Tenaga Kerja ya anu ya rung wayangan belas. Mohon izin Pak Sekjen supaya diaturkan kepada Ibu Menteri ndak wayangan Pak. Wayah maghrib ndango sembahyang menyangkali nyangking ngotimbo mumpung si urip ndang nangkap wayang besok nek mati munggah suwargo. Amin lah lah pancatan yang gue tanggapan kok enak padunya benti tanggap gak melok apa piye melok mong jauh melok eko cerewet pengumuman Mas Yusuf dalam kegiatan Hari Bakti Transmigrasi adanya donasi untuk anu konser Cianjur. Konser Cianjur. Kemarin terkumpul 150 juta. Alhamdulillah. Untuk malam ini tok yang tadi sudah sampean salurkan terkumpul 21 juta. Jadi jumlahnya dalam kegiatan konser ini mendapatkan 171 juta. Wah, hebat, hebat. Akeh donasi Cianjur timbang tanggapane dagelan. Cianjur kok Cianjur ae. Cianjur. Marai anu kuwi lho bulan Desember lho bulannya Gus Dur. Ki haul wayangan ora kaya renen. Luar biasa. Golek no. Mbak matur Pak Alim pribon DPP kon wayangan dalam rangka haul Gus Dur. Wah, cocok nih. Mergo Yai Abdurrahman Wahid ke Bapak Presiden kae. Nggih. Kae senengane nonton wayang. Alhamdulillah. Yo, kowe nembang. Nuwun sewu Mas Yusuf. Nggih. Belok pos lindru. Niki slentem, slentem niki. Lah ya iki wis nembang. Kula pun yudo wis. Andi ke TB wis. Ayo, wis. Iki kan pamundutan Gubuk Asmara niki. Alah niki saged. Ola nggih niki saking kagem Ibu Komala Ratnasari, Mas Angga, Mas Aziz, pegawai Kementerian Desa tertinggal di utawa BPSDM Bapak Hamidun utawa Pak Gito Dirjen. Nggih, Pak Gito. Pak Gito Kirimono. Nggih, Pak Gito Dirjen. Nggih, serta warga Gunung Kidul yang ada di Jabodetabek dari Pak Pardi Tunggal Jaya Taylor, semoga sehat selalu. Kalian niko angkingan Projo Jogja. Nggih. Nggih. Suambele gudeke jian. Pripun, Pak? Pripun? Kaya remason. Kaya remason ngono. Wedhus gara-gara ngono. Wedhus ngono. Heeh. Ayo 750 ndang nembang. 750. Niki sampean jek. Nek niki sakniki pun larang. Nggih. Pun larang nika lho. Niki lagi 750. Monggo lho 750. Mangke saged diskon 50%. Lah kok nganggo diskon barang. Nganggo diskon mung kaya didol. Aku 350 mangan jaba gelem aku. Nuwun sewu jenengan asline pundi? Nah, kenale. Asline pundi jenengan? Kula asline. Nggih. Rembang. Ulah. Nggih. Ongkos ngetol rene 750 mentek. Loh, nunut tok e. Wo nunut. Nyegati truk ane. Mlaku kok. Ayo bawa nono Gubuk Asmara. Nggih. Jane aku gak seneng nembang kuwi. Lah kok mboten saged? Lah kok sae lho niki tembange sae. Viral kok e. Enek sing tak eling-eling. Yen liwat aku kelingan sae gubuk ae. Tau tak nggo gendaan. Alah leren. Yen tak golek. Ora kowe aku gendaan. Gendaan karo anake Pak Bayan. Urung-urung mentuk telung wulan. Sing paling loro iki. Repe. Pripun? Aku gak patek wani nembang meremehkan wanita. Loh, kok sakit martabat wanita dilecehkan lewat repe. Loh, kok sakit pun tanpa bantal, tanpa kloso kok gelem digeblak nek sak nggon-nggon. Alah alah. Apa rene hotel 150 kok ora. Tanpa bantal, tanpa kloso apa ora teng celkit ya. Mbok dilemeki damen ngono Mas, Mas. Ya kok ya. Oh, sing disenengi sing gak disenengi abahe Gubuk Asmara to. Nek kula prau layar. Kok iso? Kok prau layar? Lah perkara lagu niku bojo kula mulih remuk. Lah nyapa? Penyanyi dangdut.
kan melok wayangan disuruhnya lagu Prau Layar gak apal nekat maju terus? Gak, Prau Layar sairi itu mas iya konconeng gisik gembira alirap liraban yune segoro anglian numpak Prau Layar ujuku mboten apal harus maju Prau Layar gih oke dados anumpak aku orang bayar witing kelopo ayo no gelaro kloso mulih no kita ini gubuk pak kita kayaknya tanpa bantal tanpa kloso gubuk asmoro ya bismillahirrahmanirrahim nyingkar nyingkur enak suarane cilikane juara adan kok hubungane lho bang Jawa karo adan wiwitane nyingkar nyingkur apik nang suarane alah wis tak ya cok nan niku ya nyapa kowe miber wis dikeplongi kaya manuk dara e ba miber kowe ora ngerti sore mau aku enten apa begitu abal ala mudun nggih pengrawit munggah pripun ta sawang kok kono kowe lho lho la iki bakul bakso enek gudeg enek lah sirae yoga buah naga. Buah naga. Padha-padhaan kaya buah naga. Abang putih ketabang putih buah naga. Eh, suarane masuk namung ngeten iki. Alah, yuda mau wis nganggo swara, TB swara. Kowe tampil beda, aja kalah karo sinden. Eh, paling ora ya tunjukkan karo ngadeg e. Nggih. Rasa lungguh. Wis. Lah nyapa kok bongonane? Hah? Bongonane? Nyapa? Ben suarane cilik, carane enek. Walah, oh, dalan angin disumpet. Kaya krungu suarane Mbak Apri. Apa mosok ana yuda karo TB kulino luar Jawa, Jakarta okay. Kulino. Nggih. Okay. Kowe esuk nehne nang Jakarta belajar ya, Le. Iki mung diampirke karo Pak Gito. Nggih. Okay. Ampun diomong. Lantai 3. Munggalip sandale dicopot. Ngono ya diceritakne. Lah iki ruangan iki engko wis teko ngono. Sandale cepet bareng metu lho, sandalku ilang jare. Kok lantai siji lantai telu. Lantene rewesi lho, Mas. Numpak lip sandale dicepot. Lah kuwi koyo pintu musala lho, Mas. Kaya ning masjid ya. Hmm. Suara beda. Alah, alah. Eh ngajeng nggih. Karepmu nyingkar nyingkur. Kok mau wis dikandani abahe tidak usah tepuk tangan. Jangan apa ana apane to lambemu? Hmm? Kok iso males swara wedok lho. Lho, sing penting carane kuwi. Dalan angin disumpet. Lho. Wiwi tane nyingkar gak ngerti teknik suara nih dalam angin dibuntet suara nih metu cilik gila ayo iso jajalan nah oh nek di kempit ngunui suara iso cilik suara iso cilik di kempit gue tak kempit tak malah gwedi ya lo apa seng gue kempit seng ngempit suara iki lo suara lo ayo lah kodok tak cekli lah lah aja jeru-jeru repet-repet mas wangel tenan aku Raisa. Ngempet ini ke telung mulut paling semaput tau kita ada suara mek tus nul orang ngerti teknik ya pada ini agur papi ya alah alah nane ling sam yen ke mu ta dikempet cilik mergane angine mbrobos oh, iya dadi nek dibumbet angine ora mbrobos metune cilik oh iya alah alah samyen ke muta lelampahan kang ka ah
ambulan ya. Nak kowe dudu ambulan meneh, Mas. Apa? Dolananku jaman cilik teko balon kae. Sing iso muni dicenet, Mas. Ngono kae. Api. Lelak lali. Lelampahan kangka. Uri. Iki bahaya suara ngene iki. Wah, wis sakit bahaya. Gawe nomor anyar gambare wong wedok voice note. Bae, mbasan ketemu. Ketahe pengalaman. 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 Curhat mesti curhat. Korban. Rumangsaku jek polos tiba yo berpengalaman-pengalamanan. Iya. Ora apa-apa. Pacaran karo banci kuwi ana untunge. Lah kok ana untunge kok baci kok untung. Loh, entuk bapak ya entuk ibu. Jadi loro-loro. Nilai plus ya. Nilai plus. Ya besok nek wayahe wong cik studi, mayange wis hebat. Mongko kelas loro SMP. Betul. Karire saya menanjak. Besok sarjana dalange saya hebat. Pesenku nek sak mongso-mongso besok entuk bojo hati-hati. Ripun, Mbah. Milih sing wong wedok alise ketel. Sebab iku pertandane napa niku? Kuwi tandane setia neng wong lanang. Alise rada kandel ngoten niku. Lah golek wong wedok sing ulune neng tangan ana lembut ngono. Kuwi tapak doro masakane mesti enak. Pinter masak. Berarti teko wulune. Aja golek wong wedok wong sing ulune kentol kandel. Lho, napa, Mbah? Banci. Walah. Leru po. Aku mbiyen ulune ya kandel dadi banci. Aku yo tak tau ngono kuwi, Mas. Yo. Tuku bakso ngono kae. Yo macak wedok ben gratis ngono. Wedok-wedok ayu-ayu kan gratis macak wedekan ngono. Pak, kula tumbas bakso sing tunggal ngangge ndok, sing tunggal mboten ngangge ndok. Lali kebuka. Tresno tulus nadyane kubuk asmara. Pedot, pedot, pedot tamu jan apik tenan. Jek, aku nganti mumet dhewe bawa cangkeme kaya duber sepur. Pedot tamu jan apik tenan. Sing ngaturne? Nggih. Mangga. Mbak-mbak. Mbak sinten iki? Sinten Mas Yusuf? Wonten Mbak Saras, wonten Mbak. Mbak Saras 008. Saras 008. Mangga. Mbak Saras. Sing ndi? Sing ndi? Mbak Rono. Oh, nggih, Mbak Rono. Kalau enek ndi? Enek sing milih lho. Ngateno. Oh, niki, niki. Ayo ngateno. Yo, yo. Mosok wong wedok jenenge ngateno. Lah sinten ayu-ayu jenenge ngateno? Sinten? Yo, yo semana. Sinden iki pokoke jangger sing jek nom. Nggih. Rupane ayu. Nggih. Dalang sapa ae? Nggih. Mesthi dikek pinggir dalang. Oh. Mesthi kek cedhak dalang. Nggih. Dalang. Merko nggo noleh wayang iki gak bosen. Nggih. Lah sing rada kira-kira tuwek sepo. Bosen-bosen rada bosok-bosok piye? Nggih. Masa ya bosok kok. Mesthi kek pinggir ngono kuwi. Merko wong penontone ra wani nggodho kuwi. Nggih. Boten jenengan lho Bu, pengen dicelatu. Oh kuwi kabeh kok. Oh ternyata kuncine kuwi. Oh, jeneng jeneng kok wong buta emoh ngejak omong lho. Buta kan ngejak omong yo malah ngedieni wong. Aku kuwi wis tuwek. Nggih. Ngetutne mulai Bapak Haji Anom Surata. Ki Mantep Sudarsono. Ki Mantep Sudarsono dalang-dalang sepuh Mbah Dino. Wis tak tutne kabeh. Mula aku seorang gumun nek-nek sinden ayu-ayu. Sebab apa? Wis seorang gumun. Lah ketok ayu ora wedaan lungguh ngono. Nggih, engko pada esuk pripun? Mudhun kok panggung ganti daster. Kuwi karo buta ae apik-apike buta. Ah, wis wis gak gumun sinden karo lap-lapan wedak. Kowe iki nang kementerian. Nggih. Toilet disediani. Sedia. Untuk pipis penonton ada, ada. Nggih. Okay. Maeno nang lapangan utawa alun-alun sing genek nggon pipis. Ngincengno sinden nguyuh. Pripun? Iso mak prok. Yes.
rotok tok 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 rotok tok tok bar mangan diesel bumbu. Oh kadang sok mangga. Rati maju tau dek. Maju maju dek maju. Kok mundur ya rumah aku kene. Ya masih mangga. Bubuk asmarane. Nggih, seragen ke Mas. Siap. Tarik sis. Yeah.
Sawerna. Alhamdulillah. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Kena go tuku es krim. Es krim sak kulkas. Nggih, karo kaos. Matur nuwun. Nggih. Catatan sak jroning ae. Nggih kalih nyuwun pangapunten nggih Mas Yusuf. Nggih, Mbah pripun? Wektune wau sonten kathah acara wayangane wiwite bengi. Nggih. Nek pomo limbukan iki rati anu mangan wektu ratek lingsir nggih nyuwun pangapunten. Wah, mboten masalah. Merga wayange mau ya awete jam 11. Nggih, mboten menapa. Monggo dilanjut. Sapa ta sing jenenge Mas Da iki sapa ta? Kula menen ten. Oh Mas Dala. Oh Mas Dala niku Mas Dala. Tak nggih nek Mas Daki sinden. Lah sing Mega. Mega nang Mega sampun Mega. Sing bar nembang wau. Mega nika. Heeh, la tariyem. Oh mboten sinden nggone sampean. Sopo teko? Ora ana sinden nang tari. Dudun dudukur anu sinden, dukun pijet. Nggih. Ayo sapa neh yo. Niki ngaten, Pak. Nggih. Gandeng kula matur sembah nuwun menika berkah luar biasa kagem sor laras. Cacak-cacak nggih. Rasa kula sak rombongan menika kula kepengin midhangetke pituture panjenengan liwat Jula Juli menika. Walah. Apa kuwi? Waduh. Jula Juli. Nggih. Mangga, mangga. Kok nyaingi Mbah Waluyo. Oh, mboten. Oh, mboten, mboten. Pokoke anggere ora tekek rupane ireng wis pokoke aman. Lah nggih, wong. Jula Juli. Tekek lorek. Seneh sekek lorek. Rupane ireng. Nggih. Mbah Waluyo. Jula-juline iki mawon. Nggih. Yen midhang. Sok kapan dina mulutan yeah. Mangan duren, durene montong. Nah, eh apik-apik. Iya. Jula-juli Yogja. Sok kapan keturutan duwe sinden? Bucu sinden sing kegeden bokong. Sing penting ra ayu moblong. Iki jane Jula-juli diaturke Pak Alim. Nggih. Gus Alim Menteri PDT. Mungkin nek kundur kali mirsani ten YouTube menika Jula-juli Jombangan. Oh, nah, asline ya Jombang. Nggih. Monggo menika Jula-juli Jombang. Mangan dondong mateng neng uwit rambute padha gondrong ra duwe duit. Sopo iki? Ayo ketenan. Emang ayo nandur sing kena dipang. Romone rong dadi alon-alon dolor watone kelakon tang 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 di pangan pangan ular elo yen wong bodho aja ngaku pinter awan awan aja ngetok ayu lah godhonge dipangan bareng sing prawan-prawan ketok ayu ayu bareng rondone malih ireng ireng ceritane sepeda jengki setire cendak dawa sadele
ceritane cah wedok saiki nganggo roke cendhak ketok satele. Ceritane arek wedok saiki nek pacaran ning kandang sapi orang ngerti ono hansip patroli bareng diketak kado ekeri esok nakir sore nakir sing ditakir ra ora enak esok rambut disemir sore disemir kakean semir sirae buta kain pelangi waton mati iun nek udengan kain hetenon pegawe negeri tua entuk pensiun bareng dagelan tua dadi dukun cemplung kali dek ora iso mentas arep mentas gandulan uwit jantung hati dek gak iso ikhlas piyelah ikhlas wong gak duwe duwit tuku kayu digawe meja tuku sewek pinggire suwek bojo ayu nyepai tonggo bojo tuwek dicipok mate sekap semanten hitungan kula saelan boten barang karasa gong eman-eman ayo nandur sing kena dipangan Juli suwo gropak. Julat-juli. Julat-juli. Julat-juli Mbah. Julat-juli suwo serepek juga. Ape matur sembahyang. Niki ngeten apa kira? Nggih. Sak Yudha Mas TB sedayanipun. Niki gandeng sing jeneng gocek menika nek kokean ya ora apik. Nggih. Lakone cek dawa. Tawon nonton tupe. Ayo iki engko cek nekseni Doro Semar karo Doro Pandowo karo Romo Semar okay. Leh bangun ngamarto nggih okay. Ayo niki gandeng nggih mau napa le wiwit nggih pun awete ya jam 09 nggih mboten masalah menika okay, okay. Santai mawon pun nggih dados pamecut mrap kula menika le mikir le arep ngringkes-ngringkes okay. Pun di ya nggih okay. Matur sembah nuwun abangipun saha sedaya kemawon nyuwun pangapunten nawit kekirangan kula kathah kekirangan kula sak rombongan anggen kula kladuk anggen kula gojekan dalu punika mugi-mugi saged pinanggih wonten ing sanes wekdal niki kula tak neruske lakon rumiyin monggo monggo Mas surup bebera kloso nggih Mas Yusuf saya kuncoro amin ya ayo nduk neruske lakon dhisik ya mak ya tak dirake sak urunge neruske lakon samar pamoring sukma sukma sinukmaya sinukmaya minayo ing asepi ing asepi sinembentol ing kalbu